Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Dzakirna minhum nasina wa alimna minhum jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Innal ladzina kafaru iku yunadauna di seru samake, diundang samake, dipanggil sapa akeh, diceluk sapa akeh. Lama katuwahi yakti murkane Allah iku akbar luwe agung mimakatikum saking murkai sira kabeh angkusakum ing awak dhewe sira itu da'auna nalikane diundang sira kabeh ilal iman fatakfurun satemene wong sing kafir diundang dikandani bahwa awake iku luwih bendu bendune awake iku luwih gedhe luwih agung dibanding bendumu atau dirimu sendiri. Nalikane diajak iman padha kufur sira kabeh. Jadi dijak iman gak gelem muangkel sampean iki. Mangka nanggone awak dhewe ne rumangsa getun. Bendune awal luwe gedhe tinimbang bendune awakmu nanggone awakmu dhewe. Nalikane diundang dijak iman gak gelem, akhirnya apa menyesal. Qalu ucapake Rabbana ya pangeran ingsun amatana mateni wis mateni sampeyan ing isnataini isnain ping pindho wa ahyai tanah lan wis nguripake panjenengan ing kula isnataini ping pak tarafna mongko weruh kula bidunubina pak tarafna arafa ro pak tarafna mongko pak tarafna mongko weruh na sun bidunubina pira-pira dosa bal ilahu rujin mangka ana ta maring nggonku min sabilin saking dalan dadi nyesal getun degane akhirat ya Allah
jenengan sampun mateni kula ping pindho. Sampeyan nguripi ing kula ping Surah Baqarah sampai dengan apa? Sing pundi? Kaifa ayat 20 itu piro? 20 8. Lah iya 20 piro? 8. Kaifa takuruna billah wa kuntum amwatan. Lho kok kufur sampean padahal sampean iku mbiyen lu mati. Fayakum terus diuripno. Summa yumitukum nuli mateni sira kabeh summa yuhyikum nuli nguripake sapa wae summa ilaihi turja'un nuli mari awas sira kabeh di akhire ngakudu pangeran kula jenengan pun mateni king kula ping pindho sampean nguripi panjenengan ing kula ping pindho patarafna bidunubina kula ngenal weruh dosa-dosa kula mulai dari surat apa itu walau taro idil mujrimuna nakisur usim inda rabbim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun surat ini suwe kalian suwe apa kan surat 32. Surat apa? Surat As-Sajdah. Ayat saklusin. Surat Loras. Lamun sira perlu ningali Muhammad wong sing padha dosa ndingklukno ndase terus ngaku nggih ya Allah kula sampun ningali kula sampun kepireng mugi jenengan panjenengan balekaken kula supados kula amal salih ingkang kula boten yakin mulane nek sampean meni esuk sik tangi iku kesempatan sing diarep karo wong sing di kuburan. Wong sing di kuburan iku kepingin tangi maneh amal salih. Lah sampean nek meni esuk sik ditangekno maneh kok gak amal salih keliru man. Jadi apa? Wong sing di kuburan karep-karep balik kepingin amal salih. Mumpung penyesalan itu durung teko. Engko nek wis kadung teko tenan bisa. Arep-arep bisa balik. Walau tara idhu kifaran nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahu ma kanu yufuna min qablu walau ruddu la'atu limanu anhu wa innahum lakadzibun. Surat Al-An'am
Ayat 27. Kalamun sira ningali Muhammad nalikane wong ku diwakofno apa wakaf iku? Sama nek maca ana wakaf iku apa? Ber nalikane wae dihentikan alanar dengar penra neraka. Ya laitana nuraddu walan kadzibu. Jo aku ngene iki ya dibalekno. Terus isa amal solih. Lah ya sing mati ae kepingin balik. Lah sama sing urip kok gak kepingin amal solih. Babadalau makan yufuna min qablu. Balik wis jelas. Kesempatan biyen sing diparingno Allah kok lamu dibalekno tenan la adu limanu balik maneh wis ta. Surat 35 surat apa? Ayat 37. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana ahrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal awalan ma'amirkum ma tadzakkara fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhir padzuku fi ma lidzalimina fama lidzalimina min nasir. Ketemu kira 30. Dadi wae jere di neraka ya Allah jenengan ta'akan kula amal sholih sing liyane kula amalaken. Akhire diamuk man awalam nu amirkum kan durung dikai amal, durung dikai umur. Ya ana wong sing wis ngelingno. Wis rasakno. Faduku famalid zalimina min nasir. Dadi berak-berak dengan neraka. Na'udzubillahi min. Bukan surat 23. Surat apa? Al-Mu'minun. Rabbana ahrijna minha fa'in utna fa'inna zalimun. Qala saufiha balatu kalimun. Ayat 107. Dadi wong nek kate mati iku ya Allah. Ya Allah jenengan balekaken kula amal sholih. Surat 23. 100 ayat 100 ayat 99 kata idza ja'a khatamul maut qala rabbirji'un lali a'malu sholihan fima taraktu kala inna kalimatun wa qailuha wa mi warai barzakhun ila yaumil yub'atsu. Dadi nalikane ketekanan mati ya Allah jenengan balekaken kula amal sholih kala pret inna kalimatun wa qailuha nguniku omongane wong sing wis dipateni wa mi waraim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Lah nek burde iku ana barzakhun, barzakh aling-aling mulai darane alam barzakh yaiku alam kubur. Lah nek neraka oleh jawab ya Rabbana ahrijna minha fa in utna fa inna dzalimun. Qala sau
Wis meneng kok. Wala tu kalimun aja ngomong. Malah di sentak fa ila khuruji min sabil. Ana tanggon metu. Dadi percum tak bergul. Terus dalikum mengkono iku bi anahu lawan sak temene kelakuan ida tu'ya nalikane diundang dikandani Allah utai Allah iku wahdahu ing hale sewiji Allah kafartum kufur sira nalika dikandani Allah iku situk tok pil malah gak percaya wa yusrok lamun disirikake disekutokake bi kan Allah tukminu percaya sira kabeh nek dikandani Allah duwe anak duwe bojo duwe mantu malah percaya fal hukmu mongko utai hukum iku lillahi kedhe Allah ali kang maha tinggi al aliyun al kabir maha agung. Dadi misale diterangno ngono temenan ya wis pancet baleni maneh. Surat Al-A'raf ayat 70. Qalu ajitana lina budawa wahda wa nadara makana ya butu abauna fatina bima taiduna ing kunta minas sadiqin. Nalikane dijak bertauhid oleh jawab ya Allah ajitana lina budawa wahda apa tak sampean teko supaya aku nyembah Allah mau siji tok. Wa nadar makana ya budu abauna terus ninggal apa sing disembah bapak-bapakku. Pak tina bima taiduna wis takana janjine pangeran sira ing kunta minas sadiqin. Lamun kon iku wong sing temen dadi nalikane dijak bertauhid mengesahkan Allah malah gak percaya gak gelem nek dijak syirik malah percaya. Dadi wis apa sifate wong kafir nalikane diajak idza tud'auna ilal iman fatak urun ayat 10. Dadi nalikane diajak maring keimanan malah kufur. Bareng dilebokno neraka apa? Getun jerit-jerit. Ngene surat apa iku? Lau kunna nakilu au surat apa iku? Ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya. Murad. Walak. Kulama ulqiya fiya fausin salam. Alam yatikum nadir. Qalu bala qad jana nadir fakadzabna wa kunna manazala min sain antum ila fi dalalin kafir wa qalu kunna nasma'u aw
akilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafna fa'tarafu bidunubi fasuqqal li ashabis sa'ir. Dadi rumangsa getun lapo aku kok biyen gak angen-angen gak mikir. Barang saiki wis ero siksa percuma tak bergun, percuma tak ber. Nah, mulane kesempatan yang diberikan oleh Allah itu adalah yang diinginkan ahli kubur. Jadi nek meneh sampean sing ditangekno, lah kesempatan itu yang diinginkan oleh ahli kubur. Ojo mbok sia-siakno. Lulu. Lah sampean oleh kesempatan pirang dina? Kata. Ero sampean isih dikai kesempatan akeh. Iya lek sampe meneh. Lah nek engko jam 12 dijiko. Iya lek engko. Mari ngono. Lah ya kesempatan kan? Oh sarro dalile ya Pak? Nikmatan maqbulun yo sehat yo sempat oh disia-siakno yo sempat yo wis diuga yo wis tani atau kok masjid lho kali turu bodoh sih jenenge ngene iku. Katro bodoh jadi apa? Goblok. Lah iya. Wis dikai kesempatan ya wis dieningno digugah. Jam setengah turu. Oh telu. Lah ngenteni kapan? Kiam. Ya. Jadi kesempatan yang diberikan oleh Allah kepada kita harus kita gunakan. Kayak pesannya Omai Rama ya. Jaga 5 sebelum datang yang 5. Jaga hidup sebelum matimu. Jaga sehat sebelum, jaga sempat sebelum, jaga kaya sebelum, jaga hidup sebelum mati. Mulai kesempatan jangan sampai disia-siakan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, am faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.